Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Ingkang kami hormati Bapak Munafi Tarik Syekhan selaku pimpinan majelis, sedaya rekan-rekan jamaah ingkang kami hormati ugi. Alhamdulillah kita saking merasakan balik napa ingkang dados kegiatan watifah sedaya niki anggenipun badhe nderekaken urusan rotibul hadat ing pundi kanthi pangajar mugi mawon napa ingkang kita lampahi sapunika kita barokah manfaat selamat akan kita sedaya kanthi pangajab napa ingkang sampun kita lampahi menika saged dadosaken kita minjang wonten yaumil akhir minangka lantaran anggen kita sedaya saged selamat minjang wonten yaumil akhir mergi sekelas kita menika saged dipun namung nenuwun derek-derek napa ingkang dados hamdiyah utawi watifah dening para kekasih Allah. Ya rekan-rekan jamaah rahimakumullah. Nglajengaken wonten ing kesempatan saderengipun menika tasih wonten babagan salat. Menawi kala wingi sampun dipun aturaken wonten ing babagan syarat sahipun. Wonten ing mriki ugi boten kesupen samangken dipun teraken wonten perkawis ingkang batal. Ananging saderengipun perlu kula amutaken malih. Perlu kula aturaken wonten ing babagan keutamaan tawi fadilahipun salat maktubah tawi salat wajib punika. Amargi terkadang kanggene sebagian tiang Islam, sebagian tiang Muslim dadosaken ibadah niku setunggaling beban. Terus piyambake merasa sholat niku satu hal sing rumit. Piyambake merasa sholat niku dadosaken satu beban. Amargi menyita waktu bahasane tiyang saniki. Ing antawisipun amargi piyambake ugi kirang saged mangertosi punapa ingkang dados keutamaan sholat wajib menika. Terlepas hakikatipun tanpa kita mangertosi fadilah atau keutamaan sholat wajib niku nggih hakikatipun sholat niku tetep kedah dipun lampahi amargi niku merupakan satu kewajiban. Mungsa langsung kula aturaken kita niki termasuk tiyang ingkang dipun takdiraken Allah Ta'ala dados tiyang ingkang bejo kemayangan. Dipun takdiraken Allah Ta'ala dados tiyang ingkang turun sujud dhateng Allah Ta'ala. Dipun takdiraken Allah Ta'ala kita saged ngrumangsani sebagai seorang hamba.
pun tasik purun nglampahi salat utawi sujud. Amargi nate kula aturaken wonten setunggaling kesempatan termasuk perkawis ingkang bakal dipun ketuni dening menungso nalika benjang wonten ing alam kubur. Nggih punika nalika piyambake niku pikantuk siksa sing Allah Ta'ala, lajeng piyambake gadhahi penyuwun kapureh nguripaken malih wonten alam donya. Perlune napa penyuwune? Mboten ajeng kok ken ngurip ki mboten ajeng kok terus ajeng kerja malih golek dosa akeh mboten. Piyambake namung nyuwun menawi dipun uripaken Allah Ta'ala ajeng sujud malih. Niku merupakan setunggaling ungkapan bilih betapa termasuk salah setunggaling kenikmatan ingkang paling ageng sabatunipun kita niki ditakdirke dados tiyang ingkang iman. Nggih punika kita dipun takdiraken Allah Ta'ala dados tiyang ingkang purun sujud dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi wonten pinten-pinten dawuhipun Kanjeng Nabi. Anggenipun Kanjeng Nabi badhe dawuhi dening para umat kersane sami purun nglampahi salat. Kersane salat niku mboten dados satu beban. Ateges salat niku meskipun satu kewajiban tapi saged dados satu kebutuhan. Termasuk nalika Kanjeng Nabi dawuh khubiba ilayya minad dunya salasun. Kanjeng Nabi perkara donya niku remen wonten 3 perkara donya ingkang dipun remeni dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku bagaimanapun juga Kanjeng Nabi niku tetap menungso. Beliau tetap wonten perkawis ingkang dipun remeni. Dawuh Kanjeng Nabi perkara donya ingkang dipun remeni dening Kanjeng Nabi wonten 3. Ingkang pertama an-nisa. Wong wedok. Terus nggih cara awake dhewe seneng kalih wong wedok niku wajar sak lumrahe. Mung Kanjeng Nabi mangke dawuh ngoten. Beliau niku remen pertama seorang perempuan. Ingkang nomor kalih buat ibu. Wewangen. Kanjeng Nabi seneng-seneng wewangen. Utawa nak ditafsirke teng liya atib teng buku dimaknani perkara ingkang sae. Lajeng ingkang terakhir wajulat tisolah qurrata aini fisol. Wajulat qurrata aini fisolah. Kanjeng Nabi niku saged ayem adem nalika beliau niki nglampahi salat. Ateges salat niku saged dadosaken wasilah kangge tiyang kangge kita sedaya nalika kita kepengin tentrem ayem atine tenang. Dengan hadis sanes beliau saleh dawuhaken wa kana nabiyyu idza hazza bihi amrun fasalla. Kanjeng Nabi niku nak cara bahasane wong sakniki nak nembe kathah probleme. Beliau niki solusine namung setunggal damel salat. Nak pas kathah masalah cara bahasane wong sakniki. Lah iki padahal nak teng zaman sampeyan kan kuwi. Wong nak disumpo kakang masalah justru damel jeng-jeng damel. Padahal niku nggih mboten ngrampunge masalah. Justru mengke sakbare lunga sakbare dolan bali malah tambah masalah mung ditentak kok. Nggih. Kanjeng Nabi maringi contoh. Nggih. Nalika kita niki mengalami satu kesulitan. Nalika kathah problematika kehidupan ini. Teng kali Kanjeng Nabi dicontoni kan salat. Lan kula pun ngono kok. Solusi yang paling murah paling mungkin mboten butuhke dana. Bahkan nalika sahabat Rabi'ah bin Ka'ab nalika piyambake matur kalih Kanjeng Nabi terus wekdal suwau nak tenging hadis ini kuntu Nabi itu beliau niku nginep istilahnya nginep kalih Kanjeng Nabi. Sahabat Rabi'ah bin Ka'ab niku saleh matur ngeten Kanjeng Nabi kula ditawani kalih Kanjeng Nabi. Rabi'ah sampean arep njaluk apa? Penyuwune Rabi'ah bin Ka'ab kula nyuwun benjang wonten swarga saged sareng kalih jenengan Kanjeng Nabi. Ya penake kurang sahabat kan wonten niku.
ditawani kali Kanjeng Nabi dia mesti dijabahi lagi penak. Pemature Robiah penyuwune namung setunggal kula kepengin teng swarga sareng ngancani munafaqah niku teng dipasake ngancani. Ngancani Kanjeng Nabi teng swarga lagi penjaluk sing pol-polan to menan niku. Ngoten niku tasih tidak didhawuhi meneh kali Kanjeng Nabi. Liyane kuwi apa? Jawab sahabat Rabi'ah bin Ka'ab mboten Kanjeng Nabi. Kula namung kepengin niku. Kula namung kepengin benjang teng swarga saged ngancani jenengan batiri jenengan. Jawab Kanjeng Nabi, fa inni ala nafsik bikathrati sujud. Kowe nak kepengin sok ning swarga kekancan bareng karo aku, nak ngono ya awakmu ki tulu ngono dhewe. Carane pripun kula nulungi awak kula Kanjeng Nabi? Fa alaika bikathrati sujud. Kan ngakeh-ngakehke sujud utawa salat wa. Bahkan teng wonten dawuh malih niki kersane napa nggih sadèrèngé kula mlebet dengan masalah berkait sing mbatalake salat. Kersane awake dhewe niki mungkin njur luwih semangat mulih le salat ngoten iki. Nek nglakoni tetep nglakoni Pak nggih wong jenenge kewajiban ya. Men kersane langkung lebih bersemangat lagi. Teng mriku Kanjeng Nabi saleh dawuh khamsu shalawatin katabahunallah alal ibad. Faman jaa bihinna lam yudalli syai'an istighfafan bihaqina kana lu ahdun minallah. Dawuh Kanjeng Nabi, salat 5 wektu niku diwajibke dening Allah taala. Sing sinten tiyange purun nglampahi niki bakal dijanjeni dening Allah taala mlebu swarga. Amin amin. Wa man lam ya'ti bina falaisa lahu ahdun minallah. Lah sing sinten tiyange mboten purun nglakoni salat 5 wektu niku wau, nak ngoten ya Allah taala mboten janjeni. Insya'a adzabahu wa insya'a adkhalahu jannah. Lamun Allah taala nu ngersake nggih, nak pancen dikersake mlebu neraka, mlebu swarga. Maksudipun dawuh niki ngaten. Mboten ateges salat iku saged dadosaken nek dhewe mlebu swarga mboten. Tapi salah satunggaling faktor terbesar menungso niku saged mlebet swarga niku nggih punika nglampahi salat. Nah teng kitab tauhid kan didhawuhke amal menungso niku mboten nentokke wong mlebu swarga utawa mlebu neraka. Nggih pancen betul. Tapi mergo menungsone diparingi kekuasaan untuk berusaha, makanya wong niki kan usaha. Lah termasuk usaha sing saged dadosaken menungso niki mlebu swarga diantara faktor terbesar iki punika nglampahi salat. Niki dados janji Allah taala. Mula sok nek awake dhewe napa teng akhirat niki saged ditagih. Wong Allah taala niku innallaha la yukhliful mi'ad gitu. Allah taala ini mboten bakal ngingkari janji. Nak ngoten bagaimanapun juga nalika kita ning alam donya ini purun salat. Senajan to kados ngoten niku hanane salate. Tapi insyaallah kita benjang saged termasuk napa ingkang dipun janjiaken dening Allah taala. Aidit saged mlebu swarga lantaran nalika kita gesang teng alam dunya nate nglampahi salat, nate sujud dengan Allah taala. Nggih senajan to raketan ya nyemplung sik teng ketang sedhela ning kan akhire tetep mlebet swarga. Kok nggih. Nah kados kelas awak dhewe wong awam niki nggih saged namung nuwun. Wis muga-muga mboten usah dadak mampir ten neraka langsung teng swarga. Amin amin. Ning lamun to kok mampir insyaallah mboten selawase. Insyaallah tetep bakal mlebu swarga. Mergo nalika kita sang alam dunya niki nate sujud dengan Allah taala. Makane teng awal wae dipun dawuhaken termasuk hakikat kenikmatan sing paling gede di antarane niku. Nalika kita purun sujud. Pun niku sekedhik tambahan terutama dengan masalah berkais-berkais ingkang saged dadosaken kita langkung semangat, langkung sregep anggenipun nglampahi ibadah wajib. Ya astune nalika niku dados hal sing wajib niku duka disemangati utawa mboten niku kudune tetep dipun lampahi. Lah mergane napa nggih kok semangat itu kok dadak di napa dimimi
kelas awake dhewe ngoten niku. Kelas awake dhewe niku memang yo gelem nglakoni nek ana ganjarane nek ana pengiming-iminge. Pun saniki nglajengaken tenggen perkawis ingkang batalaken salat. Menawi kala wingi sampun kula aturaken masalah syarat-syarat sae salat. Wa mubtilatuha utawi boro-boro barang kang batalke salat. Iku nutkun ngucap bi harfaini kelawan huruf wilaan kelawan nuli-nuli. Omong rong huruf tapi sing mahamke. Lah nek omong rong huruf sing mahamke napa? Nak cara teng bahasa Arab saged Pak. Sak huruf tapi enten maknane saged. Satu contoh ki. Ki niku nak cara maknane nak di bahasa Jawa ngrekso sira jogonen istilah. Berarti nak cara awake dhewe nalika salat jenengan muni ana cah cilik wiri-wiri hus. Ngoten niku batal Pak. Soale napa? Ucapan hus niku jane gur telung huruf nggih h u s. Ning mergo mahamke napa? Kalimat hus niku tujuane gawe ngelekke bocah. Kok niku sampai ngucap sampai cemetho. Salate niku batal. Mergo kalimat hus niku senajan secara bahasa Indonesia niku belum dinamakan kalimat gitu. Tapi mergo teng niku pun bermakna niku saged batal salat. Walau fitanah nuhin senajan ing dalem dehem. Lah niki sing paling sering Pak. Sing paling sering tanpa disadari nggih faktore wenono, faktore memang mergo dereng ngertos. Lah nek dereng ngertos niku modal pripun men tetep di ngapura Gusti Allah taala. Nek sampun ngertos niki kedah berusaha dihindari. Ning tengah-tengah salat jenengan dem ngoten niku to. Niku termasuk hal sing batalke salat. Jadi nak misale jenengan napa mboten kepeksa banget nih mboten sadar. Watu. Nah, oke, nak niku Iki. Ana salatna omahna tamu kuwandur ada. wala tanah nuhin lan ora dehem li ta'adzuri ruknin krana angele rukun kalian kang bangsa kali. Terkecuali ketika dehem tapi mergo teng mriku wonten rukun kauli. Satu contoh ngeten, jenengan teng tengah-tengah maca Fatihah dilalah serah Pak. Nembe iya kana beda iya kana stain. Nak mboten didehemke niki mboten saged neruske maca Fatihah. Niku dhewe mboten batalake. Lajeng wala dohikin lan orang guyu wa bukain lan nangis wa su'alin lan watuk wa utasin lan waing in ghalabat lamun nglindih apa mazkur minal dohki wa buka ila akhirih. Nah terkecuali setunggal guyu tapi sing mboten sampai ngetoki swara lho nggih, cara guyu mboten ngakak lah. Ya cara guyu ra ngakak berarti pun nggih mesem. Pas salat kok mesem guyan-guyu mboten tapi sekali sepindah malih mboten sampai ngetoki swara lho nggih. Niku mboten banget. Salat kok guyu-guyu apa aku roh swarga ndak. Terus wa bukain nangis niki selama mboten geru-geru ngetoki swara nggih mboten apa-apa. Tapi nak len nangis nu sampai ngetokke swara nangis gugu. Kok niku len nangis meskipun mergo kelingan dosane, mergo eling akhirate, salate tetep batal. Mergo sampai metu swarane. Tapi nak gur nangis biasa metu luwe mboten sampai metu swarane mboten batal. Lajeng wa soalen lan watuk lah niki. Nah niki kan mboten saged dihindari, Pak. Watuk batal salat wong sing kira watuk ya batal terus. Terus nak watuk enten apa-apa. Wa utasin lan waing. Waing niki nggih mboten batal salat. Selama teng mriku tidak ada unsur untuk guyon, untuk bergurau. Nggih nak waing kayake tetep disengaja, Pak. Ning maksude nak kan enten to waing sing teng mriku ada unsur guyon. Waing jane biasa. Waing ngoten nak saged to. Ndetok waing. Lah niku sing nyok
Sing batalke salat sing ngoten niku. Nami nek gur wajar lah. Sing muni tahu barang niku. Ah, ngoten niku sing sampe batalke ngoten. Terus wa kasfu auratin lan kebukae aurat. Kebukae aurat niki yo nak cara piantun jaler kaya dhewe misale sarunge motor kaya tangen ampun gitu. Maksud kebukae aurat itu diantarane ngeten. Nalika jenengan salat. Asale mboten ngertos nak sarunge enten sing bolong gedhe, Pak. Lah teng tengah-tengah salat nembe rukuk jenengan semrobo sarungku kok bolong, tapi bolongnya sak dhuwur dengkul nggih. Misale teng mriki nak sak ngisor dengkul nggih masalah. Niku kok bolonge gedhe. Niku berarti salate standar gedhe mboten enak tengen kitab-kitab pokoke le bahasake ngeten. Nalika jenengan omong-omong ketok. Cara pas omong-omong ngeten yo ketok bolong ketok kulite. Niku sing batalke. Tapi nak bolong cuman nalika omong mboten ketok iku mboten apa-apa. Mari sing paling aman jenengan salat nggih. Mboten celana pendek niku aman. Kados Bang Ali mesti celonan kathah to, Bib. Nah, niku Mas yo sarunge bolong gedhe-gedhe aman kok. Mboten Lajeng malih niki tenggen masalah apa nggih, tenggen masalah DM niki wae. Termasuk ingkang kedah dipun jagi saestu. Atau nak jenengan lajeng DM niku selama saged dimpet niki kedah dimpet. Utawa misale jenengan teng tengah-tengah maca surat-suratan sak batune Fatihah. Misale bikul huwallahu ahad. Iki jenengan kok serak nak mboten DMK mboten saged neruske waosan surat apa kul huwau. Mergo niku bacaan sunah. Teng mriku kan mboten neruske bacaan sunah. Maksudnya pripun? Kan ngreksa kan jaga gen amrih mboten damai. Terus mendahulukan hal-hal yang bisa menghindari hal-hal yang bisa membatalkan sholat daripada meneruskan hal-hal yang menjadi kesunahan. Itu diusahake lah misalnya. Dan niku nggih termasuk ngeten napa di antarane nggih tiang seliliten ning sengaja napa dadak di ngoten niku lho. Jane maksudnya nak gur seliliten cara mendel wae ora apa-apa ngeten. Lah kok teng tengah-tengah salat dadak di nah, lah niku sing diantarane yang membatalkan mergo teng mriku ada unsur talauk, ada unsur dolanan teng tengah salat. Termasuk malih wa isga wal tifatun niyah. Nginggokke niat niku ngeten. Jenengan salat nalika takbir pas mendung niku. Allahu Akbar. Jangan maos Fatihah iki engko nak salat kurung rampung kok udan salatku tak batalke. Niku sak nalika salate batal, Pak. Meskipun mboten sida udan. Mergo teng niku gantungke niat istilah. Dadi nak ajeng salat nak pas salat niku tok misale kok napa mergo tasik jerengi utawa memene misale. Ki engko pokoke nak tengah-tengah salat kok udan salatku tak batalke wong jereng aku lung tantas. Niku seketika batal salate. Meskipun mboten sida udan. Mergo pun gantungke niat niki wae. Terus wa akhrajalan riwayatake sapa Tabrani Imam Tabrani. Fi sahihayma ing dalam hadis sahih Imam Tabrani anna Rasulullah sallallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ro'a mirsani sapa kanjeng Nabi rajulan wong lanang layuti muka ora nyempurnakake sapa rajul ruku au ing ruku rajul wayang kurulan nutul sapa rajul fi sujudin dan sujud rajul bahwa hal rajul iku isoli salat sapa rajul iki termasuk perkawis-perkawis ingkang napa nggih kedah dipun jagi. Nah niki dawuh Kanjeng Nabi tidak sampai membatalkan.
tapi itu sangat dianjurkan untuk dihindari. Wekdal saha Kanjeng Nabi niku semerep wonten tiyang niku nalika salat rukuke mboten sempurna. Nalika sujud gigur ditutul ketok wayang kiru sujud daun niku cara sujud iki gigur nutul mboten sampai metek mboten sampai mentek. Dawuh Kanjeng Nabi, faqala moko dawuh saka Kanjeng Nabi lauma talamun mati sapa hada ikhlas rajul ala khalihi ing atase tingkah rajul mata mongko mati sapa rajul ala ghairi millati Muhammadin ing atase liyane agama Kanjeng Nabi Muhammad. Wah niki dawuh Kanjeng Nabi kok lamun sampai mati wong niku salate ngono terus dawuh Kanjeng Nabi. Mata ala ghairi millati Muhammadin. Mati dalam keadaan tidak Islam. Cara gampangnya niku ngan napa nggih. Betek-beteke amrih nalika salat niku betul-betul dijaga. Hal-hal sing sifate dilarang utawa luwih-luwih perkawis-perkawis ingkang nyebabi salat niku batal. Di antarane perkawis ingkang kedah dipun tebing menika hal sing niku secara hukum makruh. Barang sing makruh niku nalika dilakoni mboten dosa tapi lebih utama atau lebih baik ditinggalkan. Di antaranya yang mriki tarku kaswi yadayhi inda taharrumihi wa sujudihi. Boten ngegarke tangane nalika takbiratul ihram lan nalika sujud. Nah pas takbir niku boten buka ngene lho. Bukan takbir ini utawa gegem niku makruh. Wa jahrun bi mahali isrorin maca banter dengan wacan-wacan sing alon. Ya nak pas salat zuhur, asar niku le maca mboten usah kados nak ngimami. Seteko le maca biasa alon mawon. Wa khafdu ra'sin lan mengkertake sirah fi ruku'ihi fi ruku'in ing dalem ruku'. Nalika ruku' sirahe niku didingkluke mengkertake salat, mengkertake sirah berarti kan ngeten lho. Lah pas ruku' niku sirahe malah didingkluke. Niki makruh. Meskipun tidak membatalkan nggih, tapi makruh. Mergone napa cara sing bener? Nggih tetep napa sirahe mboten didingkluke. Posisi pandangan tetap ke bawah tapi bukan berarti kepala ini dingkluk mboten. Tetap posisine sejajar. Berarti cara prakteknya ngeten. Nyuwun sewu. Cara prakteknya berarti ngeten. Niki pandangan kan tetap madhep. Tapi posisi sirah kan mboten. Dan carane berarti nggih kudune niki memang kudu nyekel dingkluk. Coba jangan prakteke wis sujud ngene. Niku mboten saged. Lah niku meskipun tidak membatalkan tapi niku makruh. Pun. Lajeng wakafu wa tafaubin lan angop wa ikhtisarun lan ngalap kedik waktu madun lan tetanggenan alnya di ngatasé tangan al yusra kang kiwa fil julusi ing dalem lungguh. Termasuk mulai sing makruh angop. Tengah-tengahe salat jenengan angop. Niku makruh, maksudnya makruh niku ketika angop niku nah angop niku kados wae to. Barang sing ora iso diimpet gitu nak angop. Dadi cara angop nggih berusaha mboten cara napa nggih cara etikane angop mboten ombo-ombo ngoten lho Pak. Niku makruh. Meskipun niku mboten saged dihindari. Wae angop niku kan ora iso dihindari Pak. Terus waktu madun alal yadil yusra fil julusi. Napa? Tangan kiwa niki damel iktimadun tetanggenan napa nak basa penake. Dadi nalika lungguh tangane di damel cagak ten carane. Nalika
fil julusi niki duka lungguh sing tasyahud awal atau tasyahud akhir niki tetep niki mboten batalke tapi makruh. Wa taklibul yadaini lan malik tangan loro inda taslimataini ing dalem nalikane salam loro lan iki kadang enten sing toro kae wong sing aneh-aneh niku. Nalika salam niku sak badone salam biasane cara umume wong-wong Mbah Yai Mas saya nak marahi kan nggih teko biasa. Assalamualaikum warahmatullahi. Niku enten beb sing modele assalamualaikum warahmatullahi. Wa taklibul yadaini inda taslimataini ngoten niku. Niku makruh. Meskipun mboten batalke nggih, tapi makruh. Sami kalian nalika salat niku enten sing udah ngene. Nalika asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sampai rampung kan enten sing model ngoten niku. Iku wong Taliban. Niki mboten batalke, nek le batal mboten mergo gerakane niki dari anggota badan sing sithik. Tapi makruh. Yen nate pe kula tanglet ngenten jenengan napa Pak? Tujuane nak pas tasyahud kok ngeten. Oh itu menunjukkan bahwasanya Allah ada di mana-mana. Sampeyan rasa ngono kabeh ngerti nak pangeran nang ndi ya. Alasane wonten Beb. Terus wa tahriku udwin. Obahi anggota badan salasan kan ping 3 miron kan nuli. Ketiga gerakan sing terus menerus niki nggih saged mbatalke salat. Terus yang paling gambel sing sering terjadi biasanya nak wong nak kadung kakan sembrono Pak nggih. Adalah pas salat nggih sembrono. Nalika sami Allah liman hamidah niku kudune medun ngeten pun cukup. Ndek dadak. Nah, padahal gerakan niki ketika sampai punjul ping 3 niki salate gerakan iki berarti nak cara ngeten iki yen diitung siji gerakan ngeten iki tapi tapi niku dengan catatan terus menerus lho nggih nak misale dileti niku mboten batalke misale bar obah terus manten sedelok terus obah mulih niku mboten dan niku sing repot kadang nggih Repot ukur-ukur. satu dilema. Lah niku terkecuali obahe niku beto anggota badan sing cilik, misalnya beto driji. Niku jenengan arep kukur-kukur, arep ngenang-ngene mboten apa mergo bukan anggota badan yang apa, yang besar lah istilahnya. Nah, terus nak driji niku misalnya jenengan kukur-kukur enten mboten masalah, mboten sampai batalke salat. Terus sing repot niku nggih enten, cuman kadang cara sing elek-elek niku nggih khawatir tersinggung itu. Nalika salat niku tukon niku piyambake cara le marahi sinten ngentos. Dalam keadaan berdiri niku mboten kok anteng mboten. Dadak obah mon. Niku nak cara obah niku tetep ping bolak-balik terus sak awak lho. Wong mboten sak awak wis saged batalke lha niku kok sak awak. Nah niku ingkang kedah dipun ratosaken. Dadi misale timbul gerakan iki ampun ngantos lebih dari 3 kali berturut-turut. Mergo nek niku terjadi niku salate saged batal. Nah terus malih ingkang paling sering malih nggih faktornya mungkin memang karena belum tahu. Nutut tiang niki makmum masbuk tapi nututi gerakane imam. Satu contoh yang mangkat teng masjid pun keri. Padahal imam niku pun angkatan sujud bari tidal pun ajeng mandhap. Pun cara ditututono jelas mboten nyandak lah. Ketika piyambake takbir niku mesti imam pun sujud. Ning ewa sakmon tasik ditututi. Niku nggih salate nggih mboten sah. Salat yang mboten sah maksudnya itu tidak dihitung 1 rakaat. Salate le Allahu Akbar niku tetep sah. Cuman le nututi mergo imame pun sujud niku tidak dihitung 1 rakaat. Otomatis nalika imam niku salam, piyambake kedah nambahi. Lah nek mboten tambahi ya salate batal mergo kurang
satu rakaat. Kan sering wonten niku. Le nututi posisi imam pun sujud. Dilalah le nututi dadak diurutke lho. Baru takbir dadak rukuk iktidal. Mergo carane nututi nak kangge makmum asbab kan jane mboten ngoten Pak. Padha-padha mboten diitung sak rakaate. Kan mending diikuti mawon. Misale imame pun sujud ya langsung sujud. To nak mboten perlu nututi nggih jenengan takbir ning bar niku ngadeg ngentosi sampai imame ngadeg malih. Niku solusi yang lebih baik. Padha-padha mboten diitungi, padha-padha mboten diitung sak rakaat. Niku dengan berkas-berkas ingkang saged batalaken salat ingkang kedah kita beratosaken saestu. Wa yahrumu lan haram apa altifatu noleh fi sholatin dalam salat. Niki kados napa ingkang kula aturaken niku. Alama ing atase perkara kala kang dawake ing masuk al mutawali imam tawali. Haram hukume noleh nalika salat. Mboten enten acara napa-napa, salat toleh. Misale mrikono medhir toleh niku selama napa posisi dada niki mboten obah, mboten batal. Tapi noleh niki haram. Terus kita dibedakake antara hal yang membatalkan sholat kali hal sing haram dilakoni nalika sholat. Nah sing haram niku mboten sampai batalke sholat, ning haram. Teng mriki dipundhawaken cara Imam Al-Mutawalli. Beliau saleh ndawaken yahrumul ittifaq fi sholat. Cara miturut pendapate Imam Mutawalli niku haram oleh nalika sholat. Tapi nak cara kebanyakan ulama selama memang di situ dibutuhkan noleh niki mboten sampai haram. Tapi kok istilahnya mboten jane mboten enten napa-napa kok tolah-toleh niku sing haram. Harame mergo napa? Teng niku ada unsur dolanan teng tengah-tengah sholat. Waraful basori an maudhi sujudihi alama qalal adroi. Nah niki malah cara Syekh Imam Adroi malah luwih berat melih. Waraful basori lan ngangkat mripat an maudhi sujudihi saking panggonan sujude sahas. Niki tapi niki namung miturut salah satu pendapat ulama, tapi untuk kebanyakan ulama tidak berpendapat sampai wonten. Cuman anjurane mawon nalika tiyang salat niku memang ken ningali panggonan sujude. Nak cara Imam Adroi wong kok sampai napa ndangak ngangkat istilahnya mripati mboten namatke panggonan sujude. Niki nak cara Imam Adroi nggih haram. Tapi nak cara Imam Syafi'i mboten sampai haram mboten. Cuman anjurannya napa istilahnya lebih disunahkan untuk melihat tempat sujud. Ya hasilnya ke cara hikmah nggih, cara sing paling gampil. Tiang nak nalika salat purun ningali panggonan sujud niku minimal ngira roh napa-napa gitu. Dibanding wong sing salate ngene. Wis barang-barang kan pura jeneng. Pomleh le salat ning jaba pinggir dalan sisan. Ana ndam laku lewat. Niku wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utahe sapane wong iku koma jumeneng sapa man fi salat ing salat faltafata mongko nuli noleh sapa man roda mongko nolak sapa Allah ali ngatasi man salat ing salat iki dawuh Kanjeng Nabi sing sinten tiyang nalika salat kok toleh rodallahu salatahu salate ditolak. Istilah sholat ditolak niku berarti tinjauannya dari segi tasawuf, Pak. Dari segi ilmu tasawuf istilah sholat ditolak niku berarti sholatnya mboten diterima ditolak gitu. Tapi dari segi syariat sholatnya tetap sah. Terus harus dibedakan antara sholat niku sah kalih sholat diterima.
nak salate iki diterima dening Allah taala, salate berarti mesti sah. Tapi nak salate niku sah belum tentu diterima. Itu yang harus dibedakan. Nah, dhewe nggih kelas dhewe mboten usah kakan tuntutan oleh pangeran. Wis pokoke salate kula niku kudu nyantampi Gusti mboten usah ngoten wong pancen kelas dhewe salate iki koyo ngono. Nggih sing penting sesuai kali tatanan syariat itu pun cukup. Cara salat menjenengan sesuai kali syarat saya. Menghindari hal yang berbeda wis pun kanggene awake dhewe pun bagus pun istimewa dan dilakukan pada waktunya niku pun saya. Mergo nggih diakui atau tidak kanggene gitu kanggene kelas awake dhewe kelas awam ngeten iki hal yang paling sulit itu untuk melakukan sholat pada waktunya niku sing paling sulit. Terutama dengan waktu-waktu yang sangat berat. Misalnya subuh, padahal nak dawuh Kanjeng Nabi waktu sholat yang paling berat mboten niku. Dawuh Kanjeng Nabi waktu sholat yang paling berat itu malah isya. Makanya jenengan buktekke isya kok pun adzan kok mboten lek sholat, mesti marek sholat ku asar-asan namanya. Waktu sholat yang paling suwe tapi terberat malah. Ya, dia mesti nak cara misalnya kadung dereng batal nggih, nak pun manjing isya mesti lah wah isaan sana mumpung rung batal. Mergo rumangsani, mungkin nak ora ling isaan iki mungkin mesti males. Wong mulya tangen lamun nak kelas turu sih engko isaanku tangi turu wis. Iso nggih entuk turune tok ora isaan. Terus niku ingkang kedah kita perhatosaken. Niki memang sengaja napa ingkang kula aturaken niki secara global mawon amargi nggih disamping keterbatasan waktu memang awal sampun dipun aturaken kados Mbah Nali wekdal suwau nalika ngutus kula kan maos niki kan piyambake saling pokoke penting disirake tang sedelo ngoten lha niku ingkang kula damel pegangan niku berarti ora ketang sedelo. Mangane ingkang kula aturaken iki secara global mawon. Lah mbok pilih sak mangken ngersakaken lebih secara terperinci dan mungkin saged dipun lanjutaken teng acara napa ramah tamah dan dialog niku wau mungkin saged disiasati ngoten. Amargi ketika mengke kula aturaken cara rinci niku mesti ingkang dados kekhawatiran niku diantarane nggih kejenuhan yang rencana-rencana. Wah suwi jane roti panis delok ning Mas Aji suwi lah ngoten niku sing yang menjadi kekhawatiran semacam itu. Makane sing ngalap cekap sing penting cara tiyang sepah le matur cekak aos cara ngoten nggih. Secara global tapi saged dipahami. Lah nggih saged dipun terasaken teng dialog napa cerita jawab mangkaken. Mangkaten ingkang saged kula aturaken kula akhiri dina salam mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.